Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jamalihi wa kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Amma ba'd. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Monggo kula dherekaken munjukaken raos katresnan, munjukaken raos takwimipun kita sebagai murid Imam Syadzili. Kita maos manakipun Syekh Ibnu Hasan Ali Al-Syadzili kanthi saestu niat ikhlas, kanthi saestu niat murid ridhonipun Allah biwasilah Sayyidina Syekh Abdul Hasan Ali Al-Syadzili. Wabillahi ta'ala wa bi syafaati Sayyidina Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati Sayyidina wa habibina wa syafiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi thumma ila hadrati Nabiyullah Khadir Ahmad Baliyah ibn Malakan alaihi salam wa ila hadrati Nabiyullah Ibrahim alaihi salam wa ila hadrati Nabiyullah Musa alaihi salam wa ila hadrati Nabiyullah Yusuf alaihi salam wa ila hadrati Nabiyullah Ilyas alaihi salam wa ila hadrati Nabiyullah Syekh alaihi salam wa ila hadrati jamil anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa shalihin wal ulama al amilin wal musannifin wal muallifin khususan la hadrati sultan al awliya Syekh al Qadir al Jilani wa khususan khas wa ila hadrati Sayyidina Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى حضرة جميع مشايخ من أهل طريقة الشاذلية ومن أهل طريقة المقتبرة وإلى حضرة خصوصا خاصة إلى حضرة الشيخ عبد المعين وأصوله وفروعه وآل سلسلته وتربيته وآل بيته وخصوصا خاصة إلى حضرة أبينا وشيخنا عبد الرحمن الإبادي وأصوله وفروعه وآل سلسلته وتربيته وآل بيته شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا خاصة إلى حضرة مصنف هذا الكتاب كتاب في مناقب الشيخ عبد الحسن الأشاذلي الشيخ معروف Solo ibna Syekh Abdul Mu'in rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi barakatihi wa antarna bi barakatihi sya'ulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. ثم إلى حضرة جميع الملائكة المقربين وحملة العرش وإلى حضرة جميع الروح من الحاضرين في مجلسنا هذا وعلى نية القبول على نية القبول على نية القبول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الولي العلي المتعالي والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد الوفي المالي وعلى آله وصحبه الذين كانوا ناصحين للأمة بالبرهان الجالي. Amma ba'd. Menika ketikan sekedhik saking keterangan babat saha
Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili radhiyallahu anhu. Inggih Syekh Abdul Hasan Asyadili radhiyallahu anhu punika satunggaling wali kutub ingkang ageng ingkang dados kebanggaan ingkang dados kembanging jagat tentreming praja. Ilmi saha wasiat punika dene hizib-hizibipun tansah dados kemarmanipun para pangesti para wali saha dados samuning para muslimin ingkang sampun sami ngraosaken ecaning kunawula dhumateng utat ingkang tansah murben dumadi. Mila perlu kula aturaken ing mriki awit saking pangangkah kula saha panyuwun kula mugi-mugi kula saha para maos punika dene para pamiharsa punika saged dados tiyang ingkang mireng barang ingkang sae lajeng nilar menawi sumerap barang awon lajeng nilar kanthi kebat saha rikat. Amin ya rabbal alamin. Menggah ingkang perlu kula aturaken ing mriki inggih punika setunggal bab wiyosanipun, kalih bab nasabipun, tiga bab saswifatanipun, sekawan bab silsilahipun, gangsal bab jengkaripun saking dalem, 6 bab para guru-gurunipun, 7 bab ilminipun, 8 bab makomipun, 9 bab ma'rifatipun. Sedasa bab anggenipun tansah ketenggan dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 11 bab manaqibipun, 12 bab dakwahipun, 13 bab tawadhuipun, 11 bab karamatipun, 12 bab wasiatipun, 17 bab sedanipun, ingkang terakhir 17 bab doa akhir kitab. Bab wiyasanipun Imam Syadili Imam Abdul Hasan Ali Asyadili radhiyallahu anhu. Imam Syadili radhiyallahu anhu punika kawiyasaken nalika taun gangsal atus sangang dasa 3. Wiyasanipun wonten negari Zimbabwe ing tlatah Afrika ingkang disekilan dipun sebat Maghribul Aqsa. Bab nasabipun Imam Syadili radhiyallahu anhu. Imam Syadili punika berat nomor kalih dasa saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menggah urutanipun punika mekaten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jazahullahu anna khairan bima wa ahli. Paputra Siti Fatimah radhiyallahu anha tunggal. Lajeng paputra Sayyid Hasan Ali radhiyallahu anhu. Lajeng paputra Sayyid Hasan Mutanna 3. Lajeng paputra Sayyid Abdullah Tawa. Lajeng paputra Sayyid Idris Tanggal. Lajeng paputra Sayyid Idris Mutanna 6. Lajeng paputra Sayyid Isa 7. Lajeng paputra Sayyid Muhammad 8. Lajeng paputra Sayyid Ahmad 9. Lajeng paputra Sayyid Ali 10. Lajeng paputra Sayyid Warad 11. Lajeng paputra Sayyid Musa 13. Lajeng paputra Sayyid Yusuf 13. Lajeng paputra Sayyid Uswais 18. Lajeng paputra Sayyid Khotim 11. Lajeng paputra Sayyid Hurmus 16. Lajeng paputra Sayyid Tamim 17. Lajeng paputra Abdul Jabbar 12. Lajeng paputra Sayyid Abdullah 19. Lajengipun paputra Sayyid Abdul Hasan Ali Asyadili radhiyallahu anhu wa anhum ajmain. Al-Fatihah. Pada saswifatanipun Imam Syadili radhiyallahu anhu. Imam Syadili radhiyallahu anhu punika satunggaling priyagung ingkang inggil bentukipun. Sariranipun sarira tapa, warnipun geni semu abrit. Bentukipun tipis, astanipun panjang-panjang, ngendikanipun alon. Cetha meraati manis lukitanipun, manis kedalipun. Bab silsilahipun Imam Syadili radhiyallahu anhu. Silsilahipun Imam Syadili radhiyallahu anhu punika wonten werni kalih. Setunggal guru fikih sirri inggih punika Syekh Abu Abdullah Muhammad Ibn Harazi. Kalih guru fikih jahli
inggih punika Sayyid Abdus Salam Ibni Masyis radhiyallahu an inggih punika ingkang kawastanan silsilah Qutbiyah. Ingkang kawastanan silsilah Qutbiyah menggah urutanipun mekaten. Setunggal Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an ngalap zikir sirri saking Syekh Abdullah Muhammad ibn Harazim kali saking Syekh Abdi Muhammad Shalih ibn Bansori Ad-Dakari tiga saking Syekh Abi Madian Al-Andalusi sekawan saking Syekh Qutbi Abi Ya'izzatar gansal saking Syekh Abi Muhammad Tanawur 6 saking Syekh Abi Muhammad Abdul Jalil itu saking Syekh Abdul Qadir Al-Hindi Abdullah ibni Abi Bashar walu saking Syekh Abi Bashar Hasan Al-Jauhari sama saking Syekh Abi An-Nuri dosa saking Syekh Abi Hasan As-Sirsiqoti 11 saking Syekh Abi Mahmud Ma'ruf ibni Firuzil Al-Qurahi 15 saking Syekh Abi Sulaiman Dawud At-Ta'i 13 saking Syekh Abi Al-Ajami sekawan saking Syekh Abi Bakar Muhammad ibni As-Sirin kasawalas saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini silsilahipun Syekh Al-Qutbu Abdus Salam radhiyallahu anhu menika mekaten. Qutbu Abdus Salam 12 punika ngawak torikoh saking Al-Qutbu Syarifah Abdurrahman 12 saking Al-Qutbu Taqiyuddin Al-Muqayyid 16 saking Al-Qutbu Fakhruddin saking Al-Qutbu Nuruddin 16 saking Al-Qutbu Tajuddin 13 saking Al-Qutbu Syamsuddin 14 saking Al-Qutbu Zainuddin 11 saking Al-Qutbu Abi Ishaq Ibrahim Al-Basri 11 saking Al-Qutbu Abi Qasim Ahmad Al-Qazwani 9 saking Al-Qutbu Sa'id 8 saking Al-Qutbu Sa'ad itu saking Al-Qutbu Abi Muhammad Farkus Su'ud 6 saking Al-Qutbu Qazwani usahakan salah saking Al-Qutbu Abi Muhammad Jabir sekawan saking Al-Qutbu Al-Abtab Sayyidina Hasan 3 saking Sayyidina Ali kalih radhiyallahu anhu saking Gusti Panutan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados menawi miturut silsilah ingkang kantor wau Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili punika kalebet guru jagat ingkang kaping 19 radhiyallahu anna wa anhum ajma'in amin. Lajeng Syekh Abdul Hasan wau masrahaken dumateng Syekh Abdul Abbas Al-Bursi kantoso. Lajeng lumengser dumateng Syekh Taqiyuddin Abdul Fadil Al-Maduni selikur. Lajeng dumateng Syekh Taqiyuddin Al-Wasiti kalilikur. Lajeng dumateng Syekh Al-Hafiz Al-Qashandi 23. Lajeng dumateng Syekh Nurul Qurafi 24. Lajeng dumateng Syekh Ali Al-Ajhuri selangkung. Lajeng dumateng Syekh Muhammad Az-Zulqurni 26. Lajeng dumateng Syekh Muhammad bin Qasim As-Sakandari 27. Lajeng dumateng Syekh Yusuf Abdurrahim 28. Lajeng dumateng Syekh Muhammad Al-Bahiti 29. Lajeng dumateng Syekh Minnatullahil Malikil Azhari ketikan dosa. Lajeng dumateng Syekh Ali ibni Thawir Al-Madani 31. Lajeng dumateng Syekh Shalih Mufti Al-Hanafi Al-Maki 3 dosa kalih. Lajeng dumateng Syekh Muhammad Idris Janah Saren Solo 3 dosa 3. Lajeng dumateng Syekh Abdul Mu'id Tempursari sekawan 3 inggih punika guru kula saha tiyang sepuh kula radhiyallahu anhum ajma'in. Al-Fatihah. Lakin daripun Imam Syadzili radhiyallahu anhu saking dalem ingkang kapisan menggah wiwitan jengkar Imam Syadzili saking dalem punika nalika taun gangsal atus 1909 Hijriah. Nalika semanten Imam Syadzili saweg yuswa 6 taun. Pundhakipun dhateng negari Tunis nalika rawuhipun Imam Syadzili wau ing mriku saweg awis teduh sanget kathah tiyang ingkang kaliren samargi ngantos panjenenganipun Imam Syadzili kagungan penggalihan unjuk dumateng
Gusti, duh Gusti Allah, saupami kawula punika derdu arta yakti arta kawula wau kawula damel tumbas roti perlu kangge nyugati tebel dhateng tiyang-tiyang ingkang sami kaliren punika. Ingriku dumadaan Gusti Allah paring coba dumateng Imam Syafi'i kantonganipun dipun kebaki arta saking alam gaib. Lajeng dipun dawuhi tumbas roti. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu inggih lajeng enggal-enggal tumbas roti lajeng kadung weratus lajeng tindak dhateng masjid kanthi enggal-enggalan. Awit nalika semanten kaleres dinten Jumat sawereng dumugi masjid lajeng salat sunat lajeng lenggah iktikaf boten watawis dambu lajeng wonten satunggaling priyagung ingkang dawuh nyelaki Imam Syafi'i sareng sampun salat lajeng uluk salam dumateng Imam Syafi'i lajeng nepangaken asma panjenenganipun nepangaken bilih asmanipun punika Ahmad Khodir saha punika bilih panjenenganipun wau kauntus netepaken wali ageng dumateng Imam Syafi'i. Mila Imam Syafi'i tasih timur sampun kanetepaken dados wali ageng. Awit panjenenganipun punika kagungan bebungken ingkang luhur dumateng para marta. Sareng sampun bubar jamaah Nabi Muhammad wau dipun padosi sampun boten wonten. Syekh Abdul Hasan Asyadili lajeng sewat dumateng ngersanipun Syekh Abi Sa'id Al-Baji. Sareng Imam Syafi'i wau dipun ngendikaaken wiwit nalika pangkat saking dalem ngantos dumugi Imam Syafi'i dados wali. Imam Syafi'i sanget marenipun rumaos katuju ingkang dados kersanipun. Mila Imam Syafi'i lajeng handherek wonten kersanipun Syekh Abi Sa'id Al-Baji ngantos pinten-pinten taun. Ngantos handherek haji wangsul wangsul sasampunipun Imam Syafi'i rumaos cekap ilmu zahir Syafi'ah lajeng tindakan dhateng Irak ing mriku njujug dalemipun Syekh Abdul Fatih Al-Arabi Al-Wasiti. Inggih Syekh Abdul Fatih punika ingkang dados sesepuhipun guru thariqah ing wekdal punika. Sareng Syekh Abdul Hasan Asyadili sampun nglairaken putahipun. Syekh Abdul Fatih lajeng nedahaken bilih kutbus zaman ingkang dipun padosi Imam Syafi'i punika boten wonten ing Irak. Nanging malah wonten negarinipun Imam Syafi'i piyambak ing negari Maghribi. Syekh Abdul Hasan dipun ancer-anceri bilih papan panggenanipun punika wonten mara-mara berbakoh wonten pucukan reti. Sare Iba Imam Syafi'i sampun dumugi sumber sangandhaping reti wau. Imam Syafi'i lajeng kendel perlu siram saha tata-tata. Ing mriku Imam Syafi'i dereng ngantos minggah reti sampun katunggo rawuhipun Kiai Guru Syekh Abdus Salam. Tindak pasiraman hametu Imam Syafi'i saha paring penendikan bilih panjenenganipun sampun dipun paringi sumerak dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saha dipun pasrahi mukaini dumateng Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Sareng Imam Syafi'i radhiyallahu anhu sampun kacekap mucalanipun lajeng kedawuhan wangsul dhateng kedari Syadilah saha dipun ngendikani bilih ing benjang badhe keparingan asma Asyadili saha badhe kacetepan dados wali ageng kutub wonten Mesir. Sareng Imam Syafi'i sampun yuswa 19 taun panjenenganipun sumpena pinanggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saha kadawuhan pindah dhateng negari Mesir saha dipun sagahi badhe dipun paringi keramat 7 dosa. Salebetipun wonten mergi saha dipun paringi murid kawan dosa ingkang wali ageng Siddiqin. Nalika malam gangsal 11 bulan Sya'ban tahun 612 Syekh Abdul Hajjaj Al-Aqsari kutbinipun negari Mesir sedo. Lajeng siangipun Imam Syafi'i mlebet negari Mesir saha katetepaken dados
dados wali kutub minangka gentosipun Syekh Abdul Hajjaj Al-Aqsari. Bab guru-gurunipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Imam Syadzili wau menawi dipun suwuni pitaken sinten gurunipun punika paring wangsulan mekaten. Sekawit guruku iku Syekh Abdus Salam, nanging saiki aku wis bisa nyebut sangka segara 10 kang 5 segara langit, yaiku 1 malaikat Jibril, 2 malaikat Mikail, 3 malaikat Israfil, sekawan malaikat Israfil, gangsal aku. Dene kang 5 iku segara bumi, yaiku 1 Sayyidina Abu Bakar, 2 Sayyidina Umar, 3 Sayyidina Utsman, 4 Sayyidina Ali, gangsal Gusti panutan Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bab ilmunipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Imam Syadzili punika kejawi nyegatan dhateng kawruh zahir syariah saprabotanipun, ugi nyegatan dhateng kawruh hakikat. Mila panjenenganipun nate kawadhal pangandikanipun mekaten, ingsun tanpa warisan ilmu saka Hyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula ingsun diparingi kedunge kabeh asma. Saupomo kabeh mau manungsa lan kabeh jin iku dadi juru tulis, yakti kabeh wis padha megah padha sayah, nanging ilmuku durung padha-padha entek. Bab makomipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Imam Syadzili punika nate kawadhal pangandikanipun mekaten, "Belamaan ingsun iki bisa sangguli badhe para wali." Kados dene Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ugi nate kawadhal pangandikanipun mekaten, "Belamaan ingsun iki numpangi kabeh guru-gurune para wali." Mila Syekh Al-Qurashi ngendika mekaten, saben ingsun kalingan Syekh Abdul Qadir mesti ingsun banjur kalingan panjenenganipun Syekh Abdul Hasan Asyadzili. Mengkono uga yen ingsun kalingan Syekh Abdul Hasan tentu banjur kalingan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, jalaran para ageng loro mau nunggal jagat Al-Fatihah. Menggah ingkang nekseni ubaniyahipun Imam Syadzili punika kathah sanget. Sawine saking pengarang setunggal Syekh Abdullah ibn Nu'man kalih Syekh Ibnu Athaillah ika Syekh Buddin Al-Qasqalani, sekawan Syekh Sirajuddin Al-Bulqini, kangsal Syekh Jalaluddin As-Suyuti, 6 Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, 7 Syekh Mansur Al-Munawi, saha sanes-sanesipun. Bab ma'rifatipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Syekhul ulama wal muhaddisin Syekhul Islam Taqiyuddin Ibnu Daqiqil Aid punika ngendika mekaten, ingsun durung tau weruh wong kang luwih taat marang Gusti Allah ngungkuli Syekh Abdul Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Bab kerbalipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Imam Syadzili nanti kawadhal pangandikanipun mekaten, wis 40 taun iki aku tansah ditendani dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saumpama aku nganti katilipan sakedhep wae sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku ora anggap wong Islam kang selamat kang pasrah. Bab manakib kelangkunganipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Panjenenganipun Imam Syadzili piyambak nate ngendika mekaten, ingsun diparingi weruh catetane murid-murid kang bakal padha nganggo tarekah ingsun. Ambane catetan mau sak pendelen wiwit kang katemu dheweke karo ingsun nganti tekan dari dhewe. Kabeh mau padha merdeka saka neraka. Walillahil hamdu awalan wa akhiran. Monggo kula dherekaken maos walillahil hamdu awalan wa akhiran kaping 3. Walillahil hamdu awalan wa akhiran. Walillahil hamdu
Lan ingsun diparingi bisyarah mangkene Syekh Ali ora bakal cilaka wong kang mandang maring sira kanthi tresna lan mulyaake mongkono mau. Mengkono uga murid ira kabeh dadi sebabe bejo. Lan ingsun wis tau nyuwun marang Allah mangkene. Gusti mugi-mugi para kutub ratune para wali punika dipun pendhetaken saking griya kawula Thariqah Syadiliyah salamilanipun. Banjur ingsun diparingi mangkene atur wis diparengake Imam Syadili saha Syekh Abdul Abbas Al-Bursi ngendika mekaten, menawa Gusti Allah iku arep ngratakake bebaya ing donya kene iku wong Syadiliyah maksa selamat ora ketaman. Syekh Samsuddin Muhammad Al-Hanafi ngendika mekaten, wong Syadiliyah iku diparingi kaluwihan perkara telu kang liyane wong Syadiliyah ora padha duwe, yaiku tunggal wong Syadiliyah iku dipilih saka Lauhil Mahfuz. Loro, wong Syadiliyah iku menawa jagat balik padang maneh kaya biasa wae. Tiga, kabeh wali kutub sakwise Imam Syadili iku dijupukake saka wong Syadiliyah. Saha ngendika mekaten Imam Syadili iku menawa ngiti-ngiti murid cukup sakedhap netra wae muride wis diparingi kutub. Imam Syadili punika sampun dipun idinaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenging kangge tawasul lantaran nyuwun dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mila sintena tiyang ingkang ketaman sisah utawi ribet ing mongko lajeng nyuwun longgar dhumateng Allah lantaran Syekh Abdul Hasan Asy'ari radhiyallahu an tentu lajeng enggal kemawon nglampahipun menapa ingkang dipun. Syekh Abdullah Asy'ari supeno pinanggih Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Syekh Abdullah wau matur mekaten, kawula punika menawi sampun maos sholawat lajeng maos tarbiyah Asy'ari, lajeng kawula nyuwun dhumateng Gusti Allah lantaran Abdul Hasan Asy'ari lah tindakan kawula ingkang kados mekaten wau punika wonten perkawitipun. Paring wangsulan Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mekaten, tindakmu mengkono iku ora ana pekewe. Syekh Abdul Hasan iku lebu jus ingsun. Wong kang tawasul kanggo jus iku padha wae karo kang tawasul kanggo ingsun. Walillahil hamdu awalan wa akhirat. Monggo punika. Walillahil hamdu awalan wa akhirat. Walillahil hamdu awalan wa akhirat. Walillahil hamdu awalan wa akhirat. Tatabligh saha dakwahipun Imam Syadili. Sareng Imam Syadili sampun jumeneng wonten negari Mesir taun 612 Hijriah. Ing mriku lajeng wiwit tabligh kersa biar-biaraken kawruhipun hakikat. Ing mriku pinten-pinten kiai-kiai ingkang ageng-ageng ingkang masyhur sami ngalap barokah dian mlebet dados murid kados tunggal Sultanul Ulama Izzuddin Ibni Abdissalam kalih Syekhul Islam Al-Muwal Muhaddithin Al-Hafiz Ibni Daqiqil Aid dikon Syekh Muhaddithin Al-Hafiz Abdul Aziz Al-Mumbiri sekawan Syekh Hafiz Ibni Sholah Bangsal Syekh Ibnu Hajib 6 Syekh Jamaluddin Ibni Usbur 7 Syekh Nabihuddin 8 Syekh Muhyiddin Ibni Suraqah 9 Syekh Mu'allim Yasin saha sanes-sanesipun ngantos dumugi kawan dosa siddiqin ingkang sedaya wau sampun dados sepuh-sepuhipun ilmi tuwin agami. Bab tawadhu'ipun Imam Syadili radhiyallahu anhu. Imam Syadili punika sanget anggenipun andhat asor nadyan panjenenganipun punika sampun kaluka asmanipun. Ewadene menawi kempalan ing liyan para ulama tentu boten kersa lajeng mapan wonten papan kawibawan mekaten ugi bab relembagan ilmi. Inggih boten kersa lajeng ngrumiyi para ulama kejawi menawi sampun kasuwun
supados lajeng saha paring panandika. Punika sawet kersa wus nalika inggih hamaremaken para hadirin sedaya. Bab keramatipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Keramatipun Imam Syadzili punika kana sanget boten wonten ingkang saged ngetan sedaya kejawi Allah piyambak. Nanging nadyan mekaten ngeres ngalap barokah boten wonten pekawetipun kula ngaturaken saweteh saking keramatipun supados nindakaken katresnan kula dumateng panjenenganipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Keramatipun inggih punika setunggal anggenipun tansah keparingan sorok bebunging asma. Kalih tasih timur sampun kadunungan bebunging luhur romo ngantos saged numuhi tiyang kaluwen sak negari. Tiga tasih timur sampun kakersakaken dados wali agung. Sekawan saged ngertos badosipun tiyang gangsal saged ngendikan halian malaikat ing ngajeng para murid. 6 saged hanjagi murid-muridipun sedaya saking pedihan. 7 saged ngetingalaken Ka'bah saking negari Mesir. 8 mandhuning sedaya donga-dongaipun. 9 anggening boten nate katilapan Lailatul Qadar wiwit nalika dalem. Sedaya tiyang ingkang kakubur sareng sadinten Kemuliaan Syekh Abdul Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu keparingan pangapunten sedaya dados mekaten selamat selajengipun. Bab wasiat saha sedanipun Imam Syadzili radhiyallahu anhu. Imam Syadzili sasampunipun jangkep yuswa swidak 3 ing mriku lajeng keparingan musik penggalihanipun kersa badhe tindak haji malih minangka haji ingkang pungkasan. Para murid-muridipun dipun parengaken derek sareng sampun dumugi papan ingkang katentokaken badhe kangge sarahanipun ing mriku lajeng kersa wasiat dumateng para murid setunggal supados sami ngampelaken Hizbut Tahrir. Awit Hizbut Tahrir punika wonten asmanipun ingkang langkung. Kalih menawi Imam Syadzili sampun sedo Syekh Abdul Habbas Al-Mursi ingkang kakersakaken dening Allah badhe kadosaken guru jagat ingkang nomor kalih dosa. Minangka gegantosipun Imam Syadzili hamajaraken surutening agami Islam saha ingkang tansah dados pengayomanipun jagat raya. Sasampunipun wasiat dumateng Syekh Abdul Abbas Al-Mursi lajeng mundhut toya sumur kangge wudu lajeng salat sunat lajeng matur dumateng Gusti Allah ingkang tansah kahesti mekaten. Ilahi mata yakulul liqa ingkang artosipun duh Gusti mangke jam pinten anggen kula saged pinanggih panjenengan. Maos mekaten wau boten kendel-kendel ngantos dumugi wekdal fajar. Sareng sampun kendel dipun celaki dening putranipun. Wasana sampun katampi wonten kersanipun dat ingkang tansah murping dumadi ing mriku jenazah lajeng dipun rukti ngantos sajakapipun kedah kathah para wali ingkang ageng-ageng ingkang sami nyolati saha ngalabarkah ngeteraken dumateng kuburipun. Jazakumullahu anna khairan katsiran. Dumugi samanten anggih kula terangaken babagnipun Syekh Abdul Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu samangke lajeng kasebat doa tawasul. Monggo kula dherekaken doa tawasul ditawasuli Syekh Abdul Hasan Asyadzili. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat kita sedanten, napa ingkang dados kekarepanipun kita sedanten saged kasembodo, saged kaijabah dening Allah Subhanahu wa taala.
upami kula pas maos takuni hajatina kula matur sekedhap ing mriku panjenengan sedaya nyuwun dumateng Gusti Allah napa ingkang dados hajatipun panjenengan sedaya napa ingkang dados kekarapanipun panjenengan sedaya mugi-mugi dipun ijabahi dening Gusti Allah kanthi pitawasul Syekh Abdul Hasan Asy'ari. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وآل بيته وخصوصا خاصة إلى حضرة الشيخ عبد الحسن الشاذلي رضي الله عنه. شهد لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد سيد المرسلين وشفيع الأمة في الدنيا وفي يوم الدين وعلى آله الطاهرين الزاهدين وأصحابه الكملة المجتهدين التابعين والتابعين التابعين وهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عن الشيخ أبي الحسن الشاذلي وأصوله وفروعه ومشايخه وتلاميذه وأزواجه وإخوانه من الأولياء المقربين والعلماء العاملين وسائر الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم ارفع درجاتهم وأعلى مكانتهم واحشرنا في زمرتهم وأدخلنا في حمايتهم وأمتنا على طريقتهم مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله وكيلا. اللهم بجاه الشيخ عبد الحسن الشاذلي عندك وبكرامته عليك وقدرته لديك نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من له الأمر كله ونسألك يا الله يا الله يا الله أن تقضي به حوائجنا. وترفع به درجاتنا وتشفي به مرضانا وتفرج به همومنا وتكشف به همومنا وتلجم به خصومنا وتهزم به أعداءنا وتعمر به بلادنا وتكمل به إيماننا وإسلامنا وتكمل به أنعمنا وتحسن به ختامنا. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمة وكاشف الأمة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما دائما والحمد لله رب العالمين. يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي ونعم حسب حسبي ونعم حسب حسبي فنعم رب ربي ونعم حسب حسبي فانصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العسرة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والقدرات والشكوك والظلم والأوهام الساترة والقلوب عن مطالعة الغيوب فقد المؤمنون زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا واستخرنا هذا البحر كما استخرت البحر لموسى عليه السلام واستخرت النار لإبراهيم عليه السلام واستخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام واستخر لنا كل شيء عامل به كل شيء كافى يا عين صاد كافى يا عين صاد كافى يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين قبلنا ريحا طيبة كما هي بعلمك واهشرنا من خزائن رحمتك واحملنا بها عمل الكرامات والسلامة والعافية إنك على كل شيء قدير. ياسين والقرآن الحكيم إنك لأنت مرسلين على الصراط المستقيم. النزل العزيز الرحيم لتنزل قل من لا أمر آباؤه فالغافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأكبر فهم مغمرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون
شاهد الوجوه شاهد الوجوه شاهد الوجوه وعلى الوجوه الحي القيوم وقد خاب من حمل ظلم الطاسين حاميم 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 حب الأمر وجاء النصر وعليك أن تصرف حاميم منزلك من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب في التوب لا إله إلا الله إليه المصير بسم الله فإن تبارك حفظنا ياسين استقيتنا فاها يا عين صوت كفايتنا حاميم عين سنقاف عنايتنا فسلم فيك هم وسلم عليك ستر العرش مسلول علينا وعين لنا زردا إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم وحيا بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بل هو قرآن في لوح محفوظ إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين فإن تولوا فقد حسبي الله لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.